Delok sik kulon. Penampakan hujan lantai 2. Anginnya serem. Pak Dul delok kono Pak Dul. Gelap sih. Jalannya apa? Ke dalam Pak? Oh. Lagi ambruk-ambruk. Parine ambruk-ambruk lah. Parine sing tengah dong lekar. Ayo. Anginnya ini kok kidul ya? Lagi lho. Ini kok kidul anginnya. Untuk mana ini? Ayo ora, ketok kok. Oh, ini ke mana ini? Hah? Panas tenan iki. Lanang itu ya. Ana info apa lek? Oh, roto. Roto. Roto, ambil roto ini. Wah, wis buat anu ya ono petir.
Hujan angin Manding, wilayah Manding Trirenggo, utara perkantoran. Udane wis ratek banter, angine isih. Jam 1.38. Anginnya teko meneh. Mas banter ya. Bojoku metok noleh. Mbak apa? Ya jadi aja ditelepon sik malahan. Udah no. Lu terus banget lu. Wangi lu apa lagi? Ini orang telu. Koncone Pak B paling. Ayo kayak sik tengah-tengah do turu kabeh lho. Rame tok lho. Ayo. Pohon tumbang. Ring Road Manding. Waduh. Nur. Ini ono nempel kabel ora iki. Ora ya, ketoke ning wetan kabel ketoke. Wetan kabel to iki. Heeh. Ono gajen yo. Lumayan ya. Pohon tumbang nutupi jalan Ring Road Manding. Orang jalan apa ya nganu pindah. Nah, ini pom bensin anyar nih. Nah ono anu gaji-gaji yo ya. Yo. Tapi ya orang Wah, untung. arep diketok iki guru-guru. Kali. Iya piye Dan? Kabur po? Ring Road Manding. Yang dari utara diarahkan ke timur ke arah SMK Muhammadiyah 1 Bantul lewat perkantoran, baru nanti tembus ke selatan sana. Ini padi-padi ambruk semua, banyak yang ambruk, 1 kotak 2 kotak. Yang tengah sana juga banyak yang ambruk. Yo, tapi isih kok wite. Wis rampung. Wis rampung, Pak? Tadi orang enggak. Cepet tenan. Oh. Cepet yo ono ae langsung derek. Mesti ya, ini ngasih. Eh? Ya wes iki. Dewangi dia rancak iki.
Maskermu tigo. Maskermu tigo. Maskermu ning timu. Terang Mas, konten YouTuber kok Mas. Jepit mangke. Baca wae buat mengkali sini. Lapun mawon sare. Baca. Ae kecipratan, Jun. Ora, iki wakan di sepira iki ngetok iki. Nah, nek kuwi aku nyaranke ora. Mboten. Anggo nek pecah kayune. Nah, pun ngoten niku mang betul kita dhuwur pun buat mate boten pecah. Sampean tetep skor iki. Sampean tetep skor iki. Ngene iki. Ke mesti mangke blok ditangin pika. Mboten skor iku napa. Oh,
kita. Terus, Pak. Sampean kajenge imbet, semenet. Kayu gede niku mang komison dhisik. Ini mesti mboten pecah to pun. Nggih. Iki ngomong kayu kaya ngeten, enek elemen kayu jati upamane. Beda malih. Ora oke duwite. Oh iya, bener. Sembret dene enake dirasani.